Sampeyan sewengi lungguh timpuh ngono iki mboten keju guys. Kula? Nggih keju kadang-kadang nggih kemeng. Lah ben ra kemeng ben otot-otote rada kendho jumeneng ora apa-apa. Bapak Ibu parang nggih buke sing ngadeg nggih. Kuwi lho parang iki lho. Buke sing ngadeg setuju? Setuju wae kali nonton nek. Tadune arep ngedegne aku. Ah ngadeg lek nang omah wae ngedege sampean. Oh. Oh, bisa ngatur dewe, ayo begitu. Kalau mau sehat kan mungkin bisa apa? Ya Allah, mau kamu itu kan? Itu kayak apa? Lo kalau mau nunggu lo, poh kan? Poh, gendong, batangnya gede. Rawopo, sinapi yang lo kuwi kok ayo. Tandon suara, ayo. Pokoknya ya saya melentung. Mergo kakean mbok pompo. Astagfirullahaladzim. Halo Pak, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Wali. Ngerti ora sebabnya Bu Kesi nyekel mik ngangge tangan tengen sebabnya apa? Gelange anyar. Alah-alah. Ya wah jan. Makane ya wanita itu keindahan ra apa-apa Bu Kesi ngono kuwi. Lah aku mampu monggo. Ini ya kuwi golek ketoke wis mangsa udan ngono ya nuwun sewu tak ijoke beras kaya. Tenang wae. Iki gelang iki tuku lagi sesasi kepungkur. Iki ra nganti rong sasi wis sak dol. Nah, amin amin dari alamin. Iki aku anggar gawe perhiasan iki mboten betah suwe. Kula niku lek nganggo perhiasan ngeten iki mboten betah suwe. Mergo anggere arek gawe perhiasan rada suwe pun didol kali bojo kula. Nggih. Dijolne kempul, gong, mayang ngoten niku. Malah kena nyambut gawe lek ngono kuwi ora waspada malah sosok enek copet barang lho wis iki. Malah diloko. Terus piye? Ya didol wae. Lek sampean pengen ra kecopetan aja nggih gelang. Nggih untu. Ben biyen nganti saiki lek nek critane tok copet ngobok-obok cangkem nek critane ngono kuwi. Wis ben marem kuwi keindahan kok ya. Heeh. Apa Bu? Datang kinggang
Terus nih. Pamintuna ayo bareng Akang Mas anak tapi wajib situ asih sampun katur menika bawanipun situasi monggo kalajengaken langgam Setya Tuhu katur mempelai berdua Mbak Lia karo Mas Bobi monggo Bu Kesi aku kang setya satu yo